Ada. Kesenet. Wong lor. Iya. Mosok arep. Bulan satikal. Nah, bocah kendele ngono, Dek. Was. Wong mana nyonyok. Mane kaya orang ngono kok. Blatang kabeh ya. Suarane mulat. Kene kali iki ambek iki kok ya. Iya. Ono mah. Barengi aku lho, tak barengi ya. Aku tak barengi ring. Iya. Ya konjak nang tapi enggak aku. Iya, iya aku enggak sehat dulu. Hah? Sapa? Ulah niki, Ci. 16 lah. Nek gak ulah niki lah.
No sopo darno. Sopo tak darno. Ato.